Sela video syuting GLS Audio GLS Audio Production. Hey! Ayo roke sebrak tak inceng. rada tidurno titik ra apa-apa. Hei, aku tam gambyong iki melih. Hei. Piye kanggono iki dadine, Es? Hei. Oh. Ayo Mas Bagas bengoki. Senggai. Hei. Ayo, Dok. Ayo minggir. Yu Yahmi minggir. Ii. Yang ngarep. Ya, yang ngarep. Mosok gandongan arep serandalan. Ayo. Mas Dede minggir terak. Iya. Awas. Minggu lek kadung dadi. Awas lho. Ayo. Anyep. Ayo. Kelet. Nah. Masuk. Iso guys, Jan. Kuwi dadi kuwi, wis. Ayo. Iki. Arep miber. Ayo Mas Dede diseruk-seruk deh. Ayo. Sido tenane. Awas. Ayo Mas Ayo. Bagas senggai. Yo. Ayo kanggono. Ayo, awas Pak Jan. Ayo, lagi. Minggir. Awas. Teko. Hehe, situ tadi. Awas iki demite teko iki. Tengise teko, tengise. Ayo. Situ teko.
sing gambui Mbah Said. Sida. Utawa Made Kateni. As. Biasane dimite ra balik kena sing gambui sing doang. Oh Mas Heri sing gambui. Yun ngampil Mbak ya. Mas Heri ben gambui sik. As. Ayo balik jungkir, balik jungkir. Sida kok lor kulon iki. Awas Pak Suf. Ha iki. Sida tenan. Boyoken iki. Yo dilebokke lagu. golek iki. Lah lho. Ula
Toto kengko ngentekne jangan kengko. Ayo. Biasane demi temen-tem Datan Kang Petro angonen kae. kepilo Ayo dikawal Kang Petro. Sampai penceng. Saibu bengah rasaku lamun bisa cacat tatan siramu Ayo. Asin teko mburi. Ayo Yami, delokon kengko ngentekne jangan kengko demite. Ayo. Awas. Awas. Hei, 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 Awas pager. Ayo. Wes. Awas. awas, lek lentake ajang awas lho rusak garapan. Ayo. Hei, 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 hei. Ayo. Sido gempil iki monggo. Mas Heri, gambuh ana Mas. Sebaruan saking Ibu. Ibu Tumi. Ayo. Awas. Ayo, ayo awas. Pokoknya orang rusak garapan lo ya. Ayo Mas. Ini gendut tuwek kita yang mlebu. Ayo naik bagasi. Ngene Mas. Ngengo buka edan. Sido tenan iki. Ayo. Iki kan buntute to iki. Ayo. Pun cedak-cedak lo di kampung amis. Gelem nyentak ae. Ayo nyedak ibu Ayo. aja. Ya nek buntute dawa ngono tak cekel ya. Ayo. Awas, ngarep enek apa iki? Tunggak gedang. Ayo. Awas Pak Zum. Ayo Made Slamet dipun mlebetaken irama. Kepilot apa nyemanggake? Ayo tetap bersama Gunmo Carita Group. GLS Audio. GLS Audio, monggo sound system profesional. Wengko lek sampe trut kebonan digo mlayu wewe lanang mbuh. Awas. Monggo Bu. Aku paten nono wae. Ayo manteku sing biyen nangkap aku kae. Ayo cedak. Aku bisa karo
golek gizi. Tangismu ono panggonku kok nggo tutup wengi sing atimu tatune atiku iki awas untune. Aja nganti aku tak oncati Kalong klopo paribasan tresnamu jebul etok-etokan tulungono aku iki aja nganti aku mbok oncati panasana awak iki timbang pisah luwih becik kali kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku tolong nongkong paribasan tresnamu jebul etok-etokan Yo. Ayo Mas. Awas untune. Urung linu ya. Ya. Awas. Awas. Awas nih saya. Lebar. Awas sing buri. Awas. Hei. Aja mikir-mikir enak uler. Ayo golek Mbah Gio ben balik dimite. Awas. Wah. Awas. Yo. Sida boyokan ya. Nggih. Monggo Mas Didi. Nggih. Niknya yo. Apa nih? Niknya yo. Ini no. Mbak Se- se- Mbak ni no. Kene tak kempuse. Kene. Saya tak golek menyan. Nah, menyan barang nyepak. Ini no. Nah, sik. Oh yo. Se, demit kok ora genah nunggu. Ndak ilok. Ini no. Bismillah kandhe balik papane sing ngetan ngulono, ngulon ngetano. Iki wis. Oh nyu. Aku tidak munggah-munggah. Wis balik. Demite kok ana sing kedal ya. Nyu. Ya wis. Nyon. Ya. Nyon. Jan. Jan. Ngene kok bocah edan. Ya. Baik Mas Didi monggo dipun Iya. lados. Oh, terus teman-teman luar biasa. Wis balik ngidul pengulon gimana ya? Wes balik papan dununge. Nggih, sesarengan kalian Guno Carita yang kali ini hadir ingkang dipun pandu panjenenganipun MC kondang Mas Dedi Dewanta. Oke, subhanallah sangat luar biasa. Niki gendenge tasih setunggal malih nggih. Napa Mas? Heeh. Napa?